Alelo tinon saking mandra tejaning waranggana arsa mampah mijil saking sasana busana lampahira hayak-hayak nuli tumindak. Sidem permanem bebasan tangan walang kang alise godong kangkung perembiah tekayon kajo tatan obah hana mung suaraning gong solo kono trawecinan di sekar udaya laras hambarokai lampeng triwanita manunggal si bating waranggana senajan to dening kawis tur tagih mapan sakjroning sasana busana ing kono kadhawuh mat kaji bocah ing rene nuwun pribudi kang para beng dumadi mugi antuk ayu ayu hayu ning bawana lalambaran ing sasana busana babut sutra sinastra kang samya dinareteng cucing lumaku lenggah salugu sedhakep nutupi babanawa sanga sinambi ngobong duka sak kendi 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 gedhe kuku sing makantar kantar semya ing kayangan Suralaya pindho dadi getring para dewa dewi aksara aksari ya widodara widodari cucing mampah sipating wanita gagah prasoko bagus rupane apik busanane mancorong yang to cinondo kadon daru sayuto hamblah belah kiblat rikmane rengjanges rinowe noe yang to kinukur patang depo dawane agem anting-anting kanan kiring pating gabia kado tumeteng tirto jawah tumur saking hantarikso agem pansi secindi jenar apakah kecono binabar sabuke sabu inten nogo sosro sinawang kadya menara sewu kang urip ana sak duwe samudra laya tumile kawistara ana triwanita manunggal lenggah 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 bebasan kadya sing lumpung agem kebayak cekak sinta kang samo dinates bebasan kadya kartika panjer wengi ana ing awang-awang sanasaya cedhak sanasaya caket dinomaksana geger nonton tayubta nonton tayub ho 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 he he jiwa
yata sayakti kesata yukur wotyati durung kok bengi
mekaten sagung pertama Lampeng Wirapati Manggolito kang pinaka babatan Marga Widawati sampun paripurna denya krida-krida Panca Indra wemangsa kala hambuka gumelar kidha tayub lumantar beksan gambyong sinau ngoling genting pangkur pambuka tayub beksan gambyong linamban oleh genting pangkur paripurna kubengi geger.